Iki to, le jenenge Reksa Gama. Kakangne Maimunah. Gak ngerti wae. Ning sak ngene. Kaya ngene iki. Hei, Reksa Gama. Ceritamu wae tekan ndi-ndi? Gaweanmu rukyah rono rene. Ora usah Kakang Sumbar. Nek mung rukyah, iki jagone. Hei, masyarakat molot dewa. Iki sak gawe ontran-ontran nang masyarakat kene. Cari e kaya diganti. Ki mergo kiye? Takon rene wong ki mung arep njajal kasekten. Lho kowe kabeh nang kene masyarakat molot dewa. Tak disaksi. Zulkifli. Aku jane sungkan ngadepi kowe. Kok kaya kabeh diwolak-walik kahanane. Jan-jane sing gawe ontran-ontran nang kene iki aku apa kowe? Ora usah kakean bacot Reksa Gama. Paru mutar iki kene. Ada apa maneh? Musuh-musuh karo sing pitutuk teku. Wah, itu pertempuran tingkat tinggi. Istighfar Zul. Tobat. Istighfar Zul. Eling Zul. Tobat. Aku menyerah aku. Mula no Zul. Wong kuwi bakal ngunduh wae pakarti. Sing sapa nandur bakal ngunduh. Tobat yo Zul yo. Jan-jane aku rene iki ora dhewe. Ya. Tapi aku rene karo wong sing kuwi mesti paham. Kenal kuwi. Apa kowe? Mumpang apa kowe ana kedadian kekti koyo ngene iki ana kedadian apa? Kulo kapok, Gus, kulo nyerah kulo tobat. Iya, aku ngerti ning kowe iki ana kedadian apa kok kowe iso nandang kapitunan koyo ngene iki. Iya, iya, iya. Gampang. Kuwi engko bakalan tak usadani. Ning kowe eling, tetep ning kene iki, ya. Aku tak ngomong karo masyarakat Molodewo kene.
Bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-derek kula teng dusun Mala Dewa mriki, kula ajeng matur sekedhik, nggih. Niki deleng-eling dimot-emot kedadosan sing kala wau niki santri bapak kula. Nggih. Ning santri niki dereng genep ning golek ngelmu. Matan nggih. Edan ya tetep bapak sih. Ora edan ora kaya awakmu. Oh, ada lagi ya? Niki panjenengan kudu titen. Awit boten mesti uang niku dipun tingali rasukane. Go kopiah sarungan niku boten mesti ngelmune niku pun mumpuni tenan. Nggih, para milo panjenengan nek arak talabul ngelmu golek ngelmu nggih kudu sing bener tenan. Sopo sing bisa dipercaya? Sarine yo bener. Aturane yo bener, ngelmune yo sing bener. Iki damel pelajaran sinten kemawon? Blinger. Nggih. Niku nek ngelmu ora bener, salah-salah malah kedadosan kaya kados niki. Niki. Niki perkara mergo ilmu sing ora pas. Kaya santri bapak kula nika, Zulkifli nika. Zulkifli niku janjane niku bocah niku pancen ya ndepempengan ya pinter tenan. Ning ora sabar. Ngelmu niku kudu dilakoni kanthi laku. Ngaten nggih, ora njuk sak drengah wah dumeh wis mlebu pondok metu manjing madeg ngrumangsa dadi ustad ana apa malih manjing dadi kiai. Nggih. Kula doakan masyarakat Mala Dewa niki besok Mala Dewa niku iso gemah lipah rodi. Yang orang yang sugeh bondo, sugeh ngelmu apa meneng ngelmu aku ngerti nggih? Nah, ngerti, moga sarang-sarang kula nyuwun donga panjenengan sedantenipun muga-muga meniki santri bapak kula niku saged kula usadani kanthi ridhoning Gusti Allah. Donga panjenengan sedantenipun muga-muga niko enggal pulih saras kaya wingi-wingi nggih. Kula sakniki nyuwun keikhlasan panjenengan sedaya masyarakat ing Mala Dewa mriki. Niki santri bapak kula ajeng kula pendhet malih kula badhe kula sowanaken bapa kula Rama Kiai mriku. Awit sing saged musadani sarase kiyambake niku nggih insyaallah namung lantaran bapak kula wonten pondok mriku, wonten Jawa Timur mriku. Nang pondok Istihadul Mubarok. Oh, tebih Pak sing mriki. Wah, kowe ora iso mlaku kesel kuwi. Tetah sing Indonesia niku. Oh, Indonesia teh tanah Jawa. Tojo. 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 Mangke insyaallah badhe dipun usadani ning mboten sak. Ayo ngaji dan patuh pada kiai.
jayalah bangsa, jaya negara, jayalah kuasa negeri kita. Saat ini kita telah merdeka, mari teruskan perjuangan ulama, berperang aktif dengan dasar Pancasila. Ayo ngaji dan patuh pada kiai. Jayalah